ing dalane golek pengapura ning. Yu adu wong sing ngono kuwi yu adu den wilang-wilang apa sapa man inda arbabil qulubi mungguhe wong kang anduweni ati minal muktawihi nasanging golongane wong kang kurang akalin. Dukane kudu diwaca minal maktuhin ta minal muktawihin. Wis petuk ihya sing wis ning harakate ngono ya. Iki kok gunge gunge ngene kok. Minal maktuhina nggih ngoten nggih kena saking golongane wong kang sudo akale. Minal muktawihina saking golongane wong kang sudo akale. Wal ujibu utawi kang gawuake min akli hadza saking akale ikilah wong min akli hadzal muktawihi saking akale saking pintere ikilah wong kang napa niku wong kang kumprung wong kang sudu akale niki wae watar wijihi lan olehe mayok-mayokaken muktawih hamaqo tahu ing kumprunge muktawih visi gotin hasanat visi gotin ing dalam bahasa hasanatin kang bagus idhiyakulu krono ngucap sopo muktawi inna allaha setuhuni Allah iku karimun zat kang lomo wajannatuhu utawi suwargane Allah iku laisat ora ono opo jannatuhu iku tadi kurupek opo jannatuhu ala misli ingatase sakpadane ingsun wa maksiati utawi maksiat ingsun iku laisat ora ono opo maksiati iku taduru melarati opo maksiati hu ing Allah sumataro mongkonuli ningali sopo siro dados tiyang sing ndelurung maksiate niku nggih geman muni ngoten Gusti Allah ki lomo suwargane jembar nek kok ditambahi sok aku iki gak masalah. Ya wong saleh-saleh wong sing pinter-pinter ngaji tapi aku sing tukang kopek ngombe arak ngene iki ditambahno kono alah-alah ci urung sesek. Ngono lho, ci urung sesek. Ya pinter jengker ngono. Lah maksiatku iki ora ngiron-ngironi Gusti Allah. Gusti Allah kok diironi-ironi iki kok kurang kuwasane nun kok. Eti wong sing dilurung ya ngombe arak golek wedokan nggih sak piturute ngene iki ra tau salat ra tau puasa Ramadan iki gemen pinter jengker ngaten iki. Maksiatku iki ora ngiron-ngironi Gusti Allah. Lah yo lan Gusti Allah diiron-ironi kok kurang sempurnane nggo kok. Ya ora ngiron-ngironi tenan nyatane ngoten. Dadi umpama aku ditambahno cok wong sing blarah kaya aku iki jek gak masalah. Ya gak. Ya nek iya kok. Lha iki sing gak ndek rasa kuwatir lho piye kok. Ingaten niku. Niku. Sumataro mongko nuli napa? Ningali sapa sirahu ing muktawih yar kabu numpak sapa muktawih albihara ing praune segara. Wayak tahimulan nggih nglakoni sapa muktawih al auaro ing pira-pira kang angel fi talabid dinari ing dalem golek dinar golek dhuwit wa idza qila lan tatkalane den ucapaken lahu keduwe muktawih innallaha setuhune Allah iku karimun zat kang lomo wa danani ruhoza inihi utawi dinar gedonge Allah iku laisat ora ana apa dananir iku tak suru cupet apa dananir ala fakrika ing atase fakir ira baka saluka utawi oleh ira rasa-rasen bitar kit tijaroti kelawan tinggal dagang iku laisa ora ana apa kasal iku yaduruka bahayani apa kasal ka ing sira fajlis mongko lungguh sapa sira fi baitika ing dalem omah ira fa asahu muga-muga Gusti Allah iku yarzuku paring rezeki sapa Allah ka ing sira min khaisulatah tasibu saking sekirane ora nyono-nyono sapa sira makde kowe iki mbok leren ngono nek mergawe polam kok Gusti Allah ki moho sugeh Gusti Allah niku moho sugeh
kowe iki nang lungguh jegrek ning omah wae, koko nek menawa ning rezeki gedabuk kanggone Gusti Allah, Gusti Allah ki Maha Kuwasa. Diuneni ngoten niku lho fayas tahmiku, mongko ngarani kumprung sapa wong. Ngoten ne. Ya piye gak ngarani kumprung kok? Ngoten fayas tahmiku mongko ngarani kumprung sapa wong kok ilaha dal kalami ing wong kang ngucap ikilah omongan. Wayas tahzi ulan napa? Ngeguyu sapa muktawe bihi kelawan kalam. Wayakulu lan ngucap sapa muktawe mahadal hausu. Ma utawi apa suwiji-wiji iku hadal hausu ikilah gunem kang edan. Asama utawi langit iku latum tiru ora udan apa sama zahaban ing emas wala fiddatan lan ora ing seloko. Wa innama yunalu lan aing pestine den perkoleh apa zalika mengkono-mengkono zahab fiddah bil kasbi kelawan nyambut gawe. Ngeten. Dadi wong niku nek diuneni makde kowe iki leren ngono piye tengok-tengok ngono. Lah kok iso? Lah Gusti Allah Maha Kuwasa kok nek menawa ning emas gedabuk ngono ya. Kowe kok jengkerane kaya medane piye kowe? Biyen-biyene iki lah ning critane langit, udan, emas, udan, seloko. Wong nek pengen duwe emas, pengen seloko kudu mergawe terus dienggo tuku. Lah kok mbok arani bento nek ning wong muni ngono. Maksude kan ngoten niku. Lah kok mbok arani bento nek ning wong muni ngono. Lah nek ning wong, lah nek kowe kok dirim yo ora mohar nek aku disepuro karo Gusti Allah, lah kok muni ngono. Maksude ngoten niku. Hakadha yo kaya mengkene-mengkene asama ulatum tiru zahaban kot darahu wis nekdir hu ing hakada hu ing nge hakada asama ulatum tiru ni sopo musabibul asbabi dat kang nyebabakan bira-bira sebab wa ajro lan ngelako akan sopo musabibul asbabi kelawan da sunnatahu ing sunnai Allah la tabdila ora ono ganti iku maujud li sunnatillahi maring sunnati Allah dengaten sunnahe Allah. Jadi ya wis dadi sunnatullah sing dilakokno karo Gusti Allah anjene langit ra tau udan mas, langit ra tau udan sloko, langit ra tau udan dhuwit. Dinek pengin dhuwit-dhuwit ya nyambut gawe niku wis mengene-mengene san. Kan ya ya urung diganti karo Gusti Allah sampai saiki urung diganti ngoten. Wala ya'lamu lan ora ngerti sapa al-maghruru ikilah wong kang kebujuk anna rabbal akhirati setuhune pangerane akhirat wa rabbad dunya lan pangerane donya iku wahidun siji. Wa anna sunnatahu lan setuhune sunnae rabb iku la tabdila ora ana ganti iku maujud lah kedue sunnatahu fihi ma ing dalem donya lan akhirat jami'an khalih sekabehane. Napa niku fi hima ing dalem jami'an khalih sekabehane. Wa annahu lan setuhune Allah iku qad akhbara teman-teman wis aweh kabar sapa Allah iz qala krana dawuh sapa Allah wa an laisa lil insani illa masa. Wa an lan setuhune kelakuan iku laisa ora ana iku lil insani kedue menungso apa illa ma angin barang sa'a kang lakoni sapa insan ing ma. Manusia itu tidak akan memperoleh kecuali yang dilakukan sendiri. Manusia itu tidak akan memperoleh kecuali yang dilakukan sendiri. Jadi ngelakoni elek yo oleh elek, ngelakoni apik yo oleh apik. Wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Manusia itu tidak akan memperoleh apa-apa kecuali, tidak akan memperoleh balasan apa-apa kecuali yang dilakukan sendiri. Itu sudah informasi dari Allah sejak dulu. Jadi dunia akhirat yang nunggui, dunia yang nunggui, akhirat yang nunggui. Jadi nek wong njaluk sepuro tenanan nangis nangis itu sana ya memang dia akan memperoleh
yang memang ia perbuat itu gorong-gorong ngono tok. Lah nek ndlurunge ra gelem laran ya pancet golek wedokan, pancet ngombe arak, pancet anu ya ya memang dia akan memperoleh seperti itu. Jadi wa'an laisa lil insani illa ma sa'awi. Para iki runu. Ora kok iki dienggo dalili nek napa nek dikirimi Yasin nang kuburan ora teko ora ngono. Wa'an laisa lil insani illa ma sa'a, manusia tidak akan memperoleh kecuali yang dilakukan sendiri niku. Parake keterangan niki wau ngono lho. Ora kok parake keterangan kanggo dalili Yasin gak teko nenggone kuburan gak. Manusia itu tidak akan memperoleh balasan apa-apa kecuali yang dilakukan sendiri. Itu maksudnya ya yus ngono kuwi. Nek kowe ndlurung wae ra gelem leren ya tetep golek wedokan, tetep ngombe arak, tetep ngono ya. Ya hanya itu yang akan kamu peroleh nanti. Yus maksudnya wis kowe aja nyalahno aku lho ngono lho, mesti cara Gusti Allah dhewe ngono. Kowe aja nyalahno aku, yes. Wong kowe wis tak kei informasi wa alaisa lil insani illa ma sa'ala, gak burung atau piye mengikan. Cara parake rono. Fa kaifa mongko kepriye? Ya takidu. Nyakinake sapa maghrur. Annahu setuhune Allah iku karimun, lomo fil akhirati ing dalem akhirat walaisa. Lan ora ana sapa Allah iku bikarimin lomo fit dunya ing dalem dunya. Wa kaifa lan kepriye yaqulu ngucap sapa maghrur laisa ora ana apa muktadul karomi patrapane lomo iku alfuturo kendu angkas bil mali saking golek bondo. Wa muktadahu utawi patrapane lomo iku alfuturu kendu anil amali saking amal lil mulki kanggo kraton al muqimi kang tetep wana imilan kenikmatan ada imi kang langgeng. Maksudnya ini kewaun terang no piye kok kue duwe keyakinan nek Gusti Allah niku lomo bener tapi tetep kudu nyambut gawe, tapi nek urusan akhirat kok Gusti Allah mbarani lomo kurung ngono tok rasa ngamal ndek ya, kok kok mbok bedakno ki piye wong pangerane donya karo pangerane akhirat niku tunggal. Kok jirim kok bener Gusti Allah niku lomo tapi Gusti Allah tetep merintah nyambut gawe. Tapi nek Gusti Allah mbak arani lomo nang akhirat kok rasa ngamal ndak kok kok gak padha ki piye wong pangerane padha. Wa kaifa lan wa anna zalika lan setuhune mengkono-mengkono napa niku lil mulkil muqim bi hukmil karomi kelawan hukum lomo iku yuktihi bakal paring sapa Allah ing zalik min ghairi jahdin saking tanpa payah fil akhirati ing dalem akhirat ngaten. Wa hadza yamnauhu ma'asyiddatil ijtihad. Wallahu a'lam bishawab. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim.